Ayo timbangane turu sore mlaku-mlaku cah. Lagowo Putra. Kabupaten Bajarang itu sangat kabupaten Ponorogo. Lain mereka tapi mati pun sungguh nongkang autus Prabu Klono Sewadono. Raja Sakti Mondo Gumo kang ora pedas papak palu pandi sisane garibu. Geliak-geliak patut ning pokok kecandak. Rempet-rempet laton nek mongkok selamat. Aus. Aus. Lagowo Putra. Kota Tepate Putra Gwano Ngabiator Wata Kadipaten Kedu. Sampar Nanggerakan Kusumane Ngayu Dewi Songgo Langit. Oh.
tetapi patih ujo gua om akan utus ya Prabu lono sewadono Raja Sakti Madra Guna kakara tegas papa palu pandi sisane garinde anak ora duwe mata adhikak kadhi guna lho boy Sengaja kami dari Kota Nganjuk mendatangkan pengganong terbaik juara kedua se-Kabupaten Nganjuk. Diparingi jalan. Wah, wah. Ya ngono. Oh, yo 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 yo. Hey, hey. Hey, hey. Hey, hey. Thank you.
Thank you.
Sapa Mbah Kinta? Tebis Siregar. Tebis Siregar. As lu. Awas, sing hati-hati. Lu, sauto maut. Ananda. Hore! Sapa ki, Mbah? Adinda Pewel Siregar. Pewel Nah, iki tembus kembarane tembus iki. Sing dure. Tepuk tangan. Iso bukai Loh Malah kesit kok Iya Iya Alhamdulillah Seiling karo asale Auto Seribu